Dadi ceritane dina iki aku ning nggone pawon Mbah Minah. Iki pecel pincuk paling legend ning nggone Randu Blatung cah. Tepate ning nggone Kelurahan Wulung cah. Sesuai karo jenenge cah, iki pawon Mbah Minah. Dadi nek awak dhewe tuku pecel iki langsung ning nggone pawone cah. Iki dilayani langsung karo Mbah Minah. Sing unik yo iki cah, dadi awak dhewe iki mangan yo ning nggone pawon kuwi. Nek sing liyane warung-warung liyane kuwi nek pawon kan dihindari cah. Tapi iki duwe ciri khas yaiku makan di pawon cah apa ning nggone dapure ngono kuwi. Nah, iso didelok dhewe cah dapure iya kaya ngene iki cah dapur pada umumnya ning nggone Blora wis kaya ngene iki ceh tradisional. Ora mung pecel tok cah, ning kene iki ana gorengan ya ana sate lan ana liyane ana krupuk barang cah. Dadi awakmu rasa khawatir. Dadi iki bukake saka jam 5 esuk ngantek jam 10 esuk tok cah. Dadi nek awan ngantek sore kuwi gak buka. Lah iki mergo ning jero iki mang wis rame banget, iki milih ning jaba ning pendopone cah. Dadi ora usah khawatir. Ya wis ora nganggo suwi, mari kita keluarkan password ya. Markidang apa kuwi mari kita madang pecel pincuk Mbah Minah iki cah. Wah, panggone penak cah, panggone nyaman ning pendopo iki. Dadi iso menikmati pecel karo iso menikmati suasana sing etnik sing ana ning nggone pecel pincuk Mbah Minah. Iki ceritaku cah, ceritamu piye? Cerita yo.